Sikate bapakmu ndi? Sikat. So iki nek dijual dienggo nang lor lapangan. Aja nduk dienggo tuku mobil. Wah, Apa omahe dienggo tingkat ngono lho. mobil. Ndak omah sikat. So iki nek dijual dienggo nang lor lapangan. Aja nduk dienggo tuku mobil. Wah, Apa omahe dienggo tingkat ngono lho. mobil. Ndak omah tingkat yo akeh duite. Lah iya. Kali biasane jek aneh duite. Kene iki ning resik. Ngene lho. Ya. Nah, ngene. Engko nek aja ngene iki ya. Engko nek iki kan dadi ra payu. Iki sok ben hargane mahal. Makane di Sing gede dhewe kae ya. kayak 10 juta. Ning ekspos ning Lek akare. digabung kabeh, Oleh omah tingkat. nah digabung kabeh wae Pak. Kaya mae sapa? Apa ra? Omahe sing kono kae dulu. Endi? Oh kuwi. Ning di wifi kuwi to. Ning anu game kuwi to. Heeh. Kerjane Kerjane ya ngopo? ning kuwi? kono. Kerja apa kono? Kerja ya laptop ngono mbok kerja apa. Judi online. Apa jenenge judi online? Iki ya, kowe ngewaki bapak, so nek payu gek nang lor lapangan. Kowe jajan apa arkan? Emah. Lah apa? Nang lapangan mbok di omah tingkat ngono, Mbak. Omah tingkat yo. Tingkat ping pira ya? 10 wae. Weh. Sing dhuwur dhewe karo tak gawe. Ning iki nggen ngisor kene iki lho iki. Nggen belitan kene iki lho iki. Oh, kebule ta kuwi. Anu jamure ngene ilang. Ben sehat. Oh, kuwi ta sing Bleduk-bleduk kuwi. Heeh. Jamur kuwi. Anu le, Oh, jipukno salep kambium le. Engko deng le, nek bar disikat kampung. mesti kaya ngene to. Sik ya. Nggih, salep kambium pengerti. Mesti sing kaya ngene to. Karo sikate putih. Sikate mau lho. Ya kono nek kono ning bak kono sikate. Sikat kaya ngene iki. Nek kono. Au. Kene resik urung iki mau to sikati. Iya, Bu. Iki to. Heeh. Nah, kuwi jenenge apa? Jenenge apa? Salep kambium iki aja dienggo iki dienggo khusus. Oh, khusus tanduran namanya apa? Namane waru. Iki waru kabeh. Iya no kok waru. Weh, Sapa? iki waru kabeh. Payunge pas ya, Le. Nang payung. Oh, nek wis iso tahan panas kuwi dicopot. Iya. Tapi sik. Wis to. Jadi terus mau karpet iki denger. Karpet ke jendak apa jendak cilik Le? Hah? Karpet ke lho Le. Karpet dulu. Ngadeg kok. Dienggo iring iki lho Le. Karpet, karpete. Karpet rapiah. Ke lho rapiahe ke lho, ning gedhe lho. Rapiah nah, Tapi ya karo Wis gak rene. Awas. Nah, molor-molor wis. molor. Namane molol-molol. Wis gak rene. Molor. Iki gondeli ngene ya. Hah? Taline ya, gondel. Ngene. Awas tanganmu kecencang. Tanganmu kecentang awas. Apik saka kono ya, Le. Sik, Le.
Misal iki. Sapi rong le. Hah? Orang medhuk iki le. Sik, orang medhuk le kaline le. Lah, ngono to. Iki lho oyot iki lho ora iso. Sapi. Sik aja. Kok ndak gutar? Gudari apa? Gutari mati. Kali ini. Sat. Iki wis bener oyot yang ini. Heeh. Yes. Ini Cutter. Nek payu to. Tuku es krim. rasa es krim dulu murahane. Lha Dari apa? 5.000. Satu apa? Karo 2.000, 1.000. Bocor. Mbuh, Cuk. Oh, saya aku menengah lagi konten. Wis tak sikati urung resik urung iki mau. Ini mau sikate ke? Lah iki sikatane kene kabeh. Aku sing iki ya, Pak. Karepmu iki Mas, starter. Oh, ije enek Lah genah. makane ning resik biar cantik. Payune biar mahal. Banget. Apa dhek duwe alat alat pendeteksi jamur. Jamur dideteksi iki. Yo, kan iso disikat coba sik. Coba sik cek disikat. Taleni neh iki. Sik. Lah iki wis. Ibu udah mati. Engko dingeki anu, dingeki ring. Mane kita kayak iki ya. Kayak iki. Biasanya aku Sak jose iki engko le. Sak jose iki engko. apa nih? Biasane sak jose. Terus Wis terus dingeki anu le. Karepe ndi iki ya le. Terus Piro? dipotong. Oh iki kene. Terus gol kabeh le. Gol kabeh. Berarti Potong kene. iki lho. Kuwi kurang dhuwur. Iki potong model iki. Pegang. Pegang ngono. Ning dhuwur. Apa? Nih. Ano dulu. Apa Kene lho, lor kene lho lho. Ndelono sik. Berarti wis sampe mau lho, Pak. Terus iki gek dikubur meneh karo Iki pasir. ora sik taleni sik no, rapi ya. Tapi hendi rapi ae. Terus yo, Pak. Sing Iki iki le tong arek le. terus Mari. kan iso cuci tangan lot karo lot. Awadi tong. Iki ngono lemahe. Pak iki sing lawas. Lho Iki kene. sing baru. Lah kene ngendi ki mau? Hah? Mana ngendi kok? Enek ngono. Kowe mesti. Kudu aku. Bos apa sing ndokok kaya iya. Apa kowe ra tuku kaya ngene? Hah? Ora. Mesti radio apa sopo radio. Iki lebokno ning nggon kotak kabeh iki alate. Alat-alat iki. Iki to. Oh, alah. Tadi iki to. Lebokno ning kotak. Koyok nang apa? Iki. Engko. Yo le, urip le. Pol, Heeh. Cilik sithik. goblok.
Cilik sithik. Kecilian. Coba